Untuk sing jadi kawan Mas. Bapak wis ning jowo. Mburi yo. Dik niki statusnya bubar jalan-jalan kembali tak delok. Jane ning Bali aku titip aku. Titip asbak sing bentuk anu lho. Nyeni nih lho Mas. Napa? Nyeni. Nyeni. Tempat buang air seni. Mas Sabar mau Mas? Mau. Ah, wis ora roh vitamin aku. Wismu. KTP saya kan anu belum nikah. Lah ya berarti urung. Mek kawin wis. Mas kan anu lho belum kawin. Nah, ngono lho. Mas kan nikah, statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Saya rada ndak cetong to Mas sampean. Maksudnya Mas Maka diajeng ayu. yuk Weekend Salindri. Tenang, yuk. Tenang. Hoi. Pun Mas Akbar. Heeh. Cocok iki karo sampean. Kita golek-golek lho sampean. Iya. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalan. Wilujeng dalu Dik Sinden. Alhamdulillah, pripun kabare Mas? Alhamdulillah saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah pangestune sehat selalu. Ini disapa dulu ada Mas Dodo. Oh, nggih. Selamat malam Mbak Nika. Selamat malam Om Dodo. Lama nggak ketemu? Lama nggak kita ketemu Iya. ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Biar Iya. makin cantik sampean. Aduh, sampean juga makin ganteng. Cium dulu dong. Oh, Pak Marwah matur nuwun. Ya ampun, gimana kok semakin gendut ini pasti makannya banyak ya? Tapi sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh iya sapi. Maksudnya itu bubur itu loh bubur. Oh, bubur. Iya. Tapi nggak apa-apa, Oh, yang penting kan sehat. Iya, alhamdulillah. Imut sen cipika. Nuwun Pak Marwah. Mas Sabar mau Mas? Mau. Diobrak ya. Ah, wis ora roh vitamin aku. Sengendang pengen sengendang ya. Kowe kene apa ta? Piye ta kowe? Lah napa? Ya, ini. Kowe Yara. Iya. Yang ngomong dhewe. Ya ampun Om Komet. Apa tuh? Well, never. Tuh. Ki piye? Lah piye ta mangan cethok kowe? Anu pripun pawartosipun Rake? Nama katut ya. Dek Niken tadi sampai sini jam berapa Aku sih? tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi, kehujanan agak gerimis ya tadi ya. Ini masih ada airnya. Oh iya, sama juga kelihatan. Aduh. Ya maaf ya. Wangi nih. Jaluk sak dik Reso golek dhewe. kok mudit ngono.Det dah urusane wong ayu kok. Piye? Rasa apa ora? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Wangi.
Mbak Niken malam Iya, hari ini iya. luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul sekali. Sekarang rame banget ya. Masih setia Iya, karena masih setia. cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing biasanya bubuke jam 9 jam 8 kini masih nunggoni sampai jam 12 loh iki wah hebat sekali loh Iki cara anak-anak. ngono gak malam minggu ndek wis klimpruk tak dari cacah iki. Klimpruke kan mergo Sampai malam diseneni ambek minggu. ibune. Soalnya wayah Iya. sekolah. Besok kan libur ya Le ya. Oh, Oke. besok libur. Kok selibur gila? Piye toh? Besok ki minggu, Men. Besok ki minggu lah. Oh minggu toh? Iya. Ya libur. Tarat. Ya libur ya. Lah mau kira sesuk dina apa? Senin nih. Iki sekolahmu melok Irak to piye lho? Dina Senin iki. Halo iki bukane Pak Guru toh? Hah? Bukannya Pak Guru? Betul sekali. Arang-arang menyang. Oh begitu. Oh Pak Guru, tapi Ya. kok guru apa ya? Kayak gak mau mungkin kan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli, ditemesin sering. Iya, beliau itu, ya. Ayo kita olahraga voli. Ayo, ya. Dasi ya, dicekal ya. Dasi diprakal ya. Ya, Ayo, caplok dasi ya. Mas Akbar juga ikut Mas. Ayo. Ayo, Mas. Ayo Mas. Tiju. Oh iya Mas. Oh ini kita ini. Sita. Mulai ya. Das, jangan dikemai. Sita. Voli enggak pakai ini. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis Yang meja, buat- tenis meja. Oh tenis. Tenis meja. Bisbal. Ayo, Lakon apa bisbal. to Riri? Gak usah. Bisbal. Katanya Anda guru PJOK. Iya, ya tapi terus ngono kuwi lho apa? Sodok, bola sodok. Ngene lho Mas, sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Iya toh? Kekerasan. Awake dhewe wong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo duduk-dudukan kaya ngene ora pantes. Saru ya, Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no, dadi nganggo guyonan sing maton wae, awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ya. Ngono, dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh enggak boleh. Balik ada Mas Ngono Komet, lho. ada Mas Komet. Ya. Karena ora kena ya Mas ya. Ya maaf loh. Ya maaf loh ya sepurane loh. Ora kena ngono kuwi ya. Ya aja nusu. Kok mbok waro kono nyapa? Kok mbok awarno kono? Men reuni yo. Reuni paner ya. Modelmu kayak bote Ora nang cetro. mau lho, Iya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om. Ini Iya. di acara pernikahannya. Betul. Pernikahannya Menika siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai akhir hayat yang memisahkan. Amin, luar Amin. biasa. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Iya, Amin. Ya, iki wis ndongakno. Wis aku yo ndongakno no. Kowe dongane apa? Lah aku nak ndongakno terus trik piye amrih gak tukaran ki ya wajar ngaku wis duwe yo. Lah nek kono mau ndongakno lho apa ya tau wong kono yo ora ngalami ya, Dek. Oh Iya ora. dalange ya. Wonge mbok sing Dalang- logika. Iya iya. Dalange urung nikah kok. Ono telu amrih rumah tangga ki iso bangun bale wismo. KTP saya kan belum nikah. Lah ya. Lah ya berarti urung. Nek kawin wis. Loh, Mas kan lho belum kawin. Nah, ngono lho. Mas kan nikah, statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku masa lelap. Cek ora do ndak cetong lho teman sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nikah. Set jelas kebleset kok. Ben. Kleru. Omongku kleru. Kayak kita keterucut. Keliru kok kleru. Lah yo keliru jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan ada. Piye Mas Dok? Aja sekali-kali ngomong kawin ya. Oh, ya. ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat Lah. istiadat sampean wis melakukan ho ho hi he. Pitik ye. Ngoten lho. Oke. Iki ana layang. Oke. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan ayo iki. Hah? Bacakan no. Sampeyan mboten saged Mas. Lho ya ora, bukan tugasku. Oke. Nah niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Oh nggih. Ome ra nduk pedhut. Ketera udan. Suraji Ndukuan. Alah kuwi undangane sapa kok Suraji Ndukuan bareng.
Gak tunggale ta. Wah, apa dudu ki undangan Ya kok apik. Kok sok surat cindu. Saking kagungan dalem Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending 1 podang kuning 2 selawat badar 3 gubuk asmoro 4 serapat 5 langgam ali-ali. Wah, Album. Ya ora apa-apa sing digawe. sing digawe ya. Nggih mboten apa-apa Bapak Suwarwan. Sumarwana. Marwah. Suramawah. Ada Sumarwah. Suramawah. Warai Dik. Mar. Wah. Sumarwah. Suwarwa mah. Suwar. Baleni Dik. Mar. Wah. Apa? Sumarwah. Sumarwah. Gitu Kleru loh. pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngebayaran garek samono dipotong samono. Ya iya. Tambel. Habis no. Ya iya. Ben prudul ya. Ben. Mulai mulai biasanya kan. nyang. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik niki dipilih. Alus-alusan riyen mawon nggih, Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Gelebung. Pelok 5. Alus-alusane tembange iki lho. Pelok tembang. 5, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no ben dipamerne suarane Kak. Piye pelak pira? Pelok 5. Nggo rantai. Hah? Kok iso rantai ki lho piye? Lah siji-siji no lho. Kuwi larase gamelan no. Oh nggih. Wis ayu suarane apik. Bejane sing duwe. Iya Kang Mas. Sapa sik guru vokale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Tak kira kowe sing Ora. mati vokal. Ora ngerti kok. Mongaton ning nitra mong tak tunggu wangsu Kados pundi? Bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no ta. Diajeng diken salindri. Ayo. Nggih kacang Mas. Lho lho. Aku kacang Garuda. Kacang atom. Kakang Mas kok kacang Mas. Suara isa lega mega ngapa gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Mergo wis daharke mau si rodok pedes ge Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sapa kuwi kaya Piye to? Kaya roh. Lho Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok 6. Sapa? Gaminem karo Laminem. Ngawur iki ngawur. Omong daerah kene biasane ngono to. Nggih ta Bu? Laras. Kowe kok ngerti Mas? Piye to awake dhewe? Kowe ketoke omahe Bojonegoro ning atine Serapan Mojo. Atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep ning kene. Sing sregep sapa wong kene? Lamirah. Sahisa. Piring wis resik ketok nganggur diisai neh. Kowe kok apal men to? Apal golek duit to. Dilajengaken malih diajeng. Musra. Walasa mring wak ingsun Lho. Piye ki? among sira dadya Pegel ora anakno tak genteni kok. Piye awakmu ya pengen? Yo heeh. Ya tak
yo jenenge Ben Adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe. Aku karo Dek Niken. Sampe tak geleno nyuwun sewu Bu, amit Bu. Lah kene kadung Laturi jumeneng sekedap nggih. Mboten napa-napa jumeneng mawon, mboten napa-napa. Monggo Bu, monggo. Amit. Apik lagi malah luwes semlohae. Malah luwes semlohae. Apik. Apik. Malah luwes berbodi. Aku perasaan kok gak enak. Aku iki ae lho, tak tambah 150. Ra iso jenenge gak enek keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no. Yo siji-siji, kowe siji aku siji. Monggo Bu, klaturi jumeneng. Mboten kersa. Oh, setunggale jenengan. Ki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen. Lah iki terus nangkap sendal lepok-lepok kok. Sindel lepok-lepok. Monggo, anu jenengan. Nah, niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu. Wah, iya masuk. Ki cara nggon kono jackpot. Jackpot ae kok. Ndang, ha lho. Tenan lagi. Ya, ya. Kamu Iki apa? Mbak, sampean nek ketingali gigu idoni ya, Mbak ya. kok idone piye? Lah kowe ora nek gagah wibawane kok. Serati ngriki, Mbak. Nah. Lah bojone sing ngendang Oh, kowe. anu. Monggo balik malih mboten ora monggo. Monggo. Ah. Mbak, ngriki Mbak, pinara. Pinara. Monggo pinara. Sing liyane jajal sing liyane. Sing tasik legan nggih. Sing legan. Sik wis tak Sapa ya iki? tak golek dhewe to. Oh, tak monggo golek dhewe. Ayo Mbah, kene Mbah. Kok iso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Lha iki lho sinden ki enek sing legan setunggal. Iki lho sing nomor 2 kok kene. Sing nomor kalih. Jajal. Walah, Sing ndi? Ya monggo anu ngadeg, Mbak, nyuwun Ini iki. Nggih. Mbak Sinta. Dek. Oke. Gua lagi wenting, Mat iki. Wenting no. Ending piye to? Tipis. Monggo diajeng. Iki lho njaluk di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino piye? Ya kan kemesraan ngono Oh, iya. loh. Monggo Mbak. Sik ta iki enek bojone ora kok. Enten iki Bojone balik sinten? mawon, balik. Nggih. Sik toh nyawa. Wis enak sing beduk kowe kok diantem beduk sak gong Cinone lho kowe. Lah nggih. Pun mboten. Mas Akbar kok nggawa kok sing wis bergandeng. Lah iya, Ya aku sik gorong enek loh. Lah iki ya wis Aku arek sik iki. jomblo loh. Oh, iki. Ah. Ayo Dek, sini Dek. Nah, iki Iya. cara mono cawe dono cek urung Jawa. Nah, ngono. Nah iki aman Wes ngono. tak kayak pelajaran. Pelajaran. Iki lho digomel dipiliki sing demung. Bongko kowe ah. Modar kowe. Monggo balik, Mas. Sing demung sing muter. Ngadeg kok, Bra. Ngadeg kok, kasih kok. Ngadeg Mas. Pun balik mawon, balik. Pun Mas. Pun gak usah digede-gedene Mas. Ora sing ngadeg Mas, gawa. Ngadeg kok, Bra. Bra Sing gawa Mas. Mas ki opo to Mas? Langsung Mas. Ojo. Ngadeg Mas, ayo, Mas. Piye to kok beres bongko no kancan kok. Ini ndang terusno Mas. Ya wes kowe tak Gak. kene. Kok aku gak adil wis ora apa-apa wis ora apa-apa. Malah engko. Ora wis. Engko nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Sampean gelem ya mbek aku? Heeh, goblok ya ora. Seneng mbek aku? Yo piye kok? Mana? Yo sok tenan to kok. Sampean cinta mbek aku? Cinta no. Peh, lah kok gak i? Lho lah ya. Kono gak i. Met, Piye to? wong lanang iki kalah rupa meneng dupo. Dupo. Piye? Kowe kudu kentel wibawa. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Kentel Met. Yo. Piye ki? Yo termaju. Alah lu. So. Kalamun Tangane cekli. Iya yo ki lho. Hati-hati ngeteli. Monggo Pak Ding, Mbak Niken, tumbas keng pundi wau? Oh niki wonten pasar. Niki Mas. jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene, aku ditrik. Ben kowe ra diang kethek, tangane cekli neh. Gue tuh nyenok neng kayak keten nih. Ben ra iso kok gak iso ki tak kali wis tak cekli. Ngene. Oke. Ayo. Rasa ketek-ketekan ta. Tuh, kecepet tuh, wes tuh. Aduh, wes, aduh, bar mampu basin meletos iki jan. Wes.
Wis to tak golek nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ora imbang. Wis Ora saiki wis sedahe wis mampet sing penak wis. Lanjut. kene wis ayo. Gandeng Mbak, gandeng Mbak, gandeng. Pak pantes ya ngene iki ya. Heeh. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambang ngendhek. Nanging aku mong manungsa marga raja kijodo patilan pasti. Ken Mbak Niken. Nggih Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek nggawa kiri. Nggih. Mbon asu lah, Mas. Tuwek. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Cik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok kudu halus ora kena kekasaran. Gak, kok elek-elek entar nak sopan aku ki. Kelajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah. Kalau jengking ngentup bathukmu kuwi. Sinipta kangku wasa Oke. Nah, didawahne napa, Dik? Lewong nggih Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. Dadi limang atiku nalikane sapisan kasuwenganku ngantini limang atiku antok sampi. Dadi ati sawiji senadyan nabata lakoni setepan ditoratu beringas lirnamu dadi aing ngasisehku mugi Gusti nglilani tresnaku Yo. bagi awati. Tuh. Woi. Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. Yo, siap. nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak. Nggih, Tak kei nggih. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dek Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika. tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob nyekel kalian loro iki situ. Wah, jadi peraga. Apa ki jenenge? Nggih. Kaya penari latar. Latar Si. buritan apa? Heeh, penari latar kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Cilungguh karo nyekelingene lho. Nek kowe pantes ke aku suwaru. Napa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jrek. Wah, runtah.
Jaluk sing anyar. Heeh. Sing malah ngekeki gawean iki. Niki pripun Mas Akbar? Aku ning tengah. Lho, aku ning tengah kene. Oh, dalang ki yo nridis kita iki. Sik to, iki piye to? Wes. Ayo Dek iki jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok Mas. Lah iki lho, kulotku ngatek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah ya apa? Ini kegantenganku yo kalah lagi. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Dari sing bener kok malah. Oh, alah ngene ya. Ya, Kula ngeten tok. Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Ngeten tok wis cair niki. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek engko torok. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kabur ngono. Penting obat. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan hatiku anteng manis lamun katulu meraati kemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus sing janji Mlakurana ya hendarinakin sajroning ati Blenjane tresno nadyan saiki panten wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga Asik. ati iki kemati Mas ojo blenjane janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Asik. Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas Oke. Mas Akbar ini kan serampang mojo bergoyang Astabrata kok malah sing nyekel cah cilik Beda seneng-senenge. oke Ngono lho le. eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan hatiku anteng manis
Terima kasih. Terima kasih. Kuku sing dupa kumelun. Oleh. Suwampluk bosok. Jajal dulu Mas. Mangsaku kok. Sampun Mas. Sampun nggih, terima kasih Dik Niken. Oke, Mas. Matur nuwun Mas nggih. Aja mbok dol kok dol. Mas Komet, Mas Dodok. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah, monggo. Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saadah saomah mboten ngarah pisah Kagem Pak Sumarwah. kakan-kakan laninen-ninen. Nggih. Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. Amin. Paring kesehatan, keselamatan, tepeki saking sambikala Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas Komet. Sing penting pada sehat. Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Nggih. Monggo. Oke, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya. Amin. Amin ya. Selindro ya. Nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun. Ayo Mak tak derekke. Nah ya, lah iki nyambut gawe iki yen parangkati kepenak, sound sisteme kepenak ki ora krasa. Waktu kaya lumerek cepet. Ning nek wis dilalah wayange ora penak. Panggunge jebol, sound sisteme tak dadi tuang. Deng dadi ding. Ngono nyambut gawe sewengi rumasane kaya seminggu. Dik Niken masih ada, diaturi jumeneng, disepoti yo. Mangga, sembarang manut, yuk. Oke. Wilujeng Injing, selamat pagi, good morning Dik Niken Salindri. Selamat pagi Mas Dalang. Amin. Kok iso amin ki orang aku gak ndongakne sampean. Yo, aku ki nek wis isuk-isuk ki utek wis ning Gusti Allah tok. Alhamdulillah Nen. Gubake elek ya. Ora apa-apa malah apik. Amin. Panjang umur ya Mas. Gimana? Panjang umur nggih. Loh, Amin. Ngono Mas. Alhamdulillah. Menika sing kagungan damel. Nggih, ngersake. Pak Sumarwah wau sing dereng katur kena tasih kathah. Wau sing Nggih. sampun dipinangkani nek mboten klentu langgam ali-ali. Nggih. Iki gubuk asmara podang kuning dereng. Monggo Dik Niken badhe milih ingkang pundi? Oh, nggih. Podang kuning nggih. Oke. Oke. Yuk, langsung wae, Dik. Nggih. Langgam buka celuk. Ya. Iso aman ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitar anggon kang ngiteri nara krasa esok awan nganti wengi manien nganti liya kanyayang kliang-kliang tak sawang miclok ning ngepang kekencangan taringki saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan
bunga yen kelakon nyandeng aslirane ora bakal ati kaki bang lian yen si podang handut tati kepranan nereman tikusan saya Terima kasih jeniken Budang kuning sing nembang kebayake ya kuning. Wah. Kuning saka Mengkuwerdi lumakuwa kanthi wening. Wah. Aja sok menga-mengu ning fokus. Nah. Ngono ha. Dik niken statuse bubar jalan-jalan kembali tak delok. Dene ning Bali aku titip aku. Titip. Asbak sing bentuk anu lho. Nyeni niku lho Mas. Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni.